Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Ridik, Mas Luruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula yakin masyarakat wonten ing Bonsari, Tambak Emas, piyayi-piyayi yang beragamis, piyayi-piyayi yang berreligi. Religius. Insya Allah jawab yang dijawab dengan ikhlas kanthi yakin ing penggalih. Kula dongake sedaya cinatet ngamal jariyahipun pikantuk hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Muga-muga sing teka larane ndang ilang warase. Teko lorone lagi ndang teko warase. Teko warase. Nggih, sing adoh rezekine ndang cedhak rezekine. Mula jawab niku penting, Mas. Krana jawab yang lebih ikhlas saya lebih kompak nambahi barokah kula lan panjenengan sedaya para rawuh ingkang dalu menika ngestreni wonten dalipun Pak Jurianto. Salam kuwi dijawab hukume wajib. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, kaya ngeten niki Mas Gurit kompakipun. Kompak. Kula ki kaya tombo kesel Mas. Nggih. Barking Surabaya Blitar Wadalu Semarang balik teng Surabaya. Bengi niki nderekke panjenengan. Nggih. Tombo kangen Pak Juri. Tombo kesel. Leh nyunggata rai rame-rame bengi niki. Teko duk kula mlebu ngriki Masya Allah Mas Gurit. Pasugatan Banyumili. Jangan tempene luar biasa. Jangan tempe sambel bawang sik ditambahi ndoke Pak Juri. Ndok pitik to? Nggih, didatar niku wau. Mula alhamdulillah saben-saben suwan wonten Piyayi Madiun. Ini yang menandakan masyarakat Madiun yang guyub rukun. Bapak Bupati, Bapak Haji Wuryanto. Insya Allah salam untuk masyarakat Tambak Emas Bonsari yang selalu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, menanamkan persatuan dan kesatuan. Biarpun Indonesia tidak membaik, tapi Bonsari Tambak Emas selalu damai dan sejahtera. Tepuk tangan untuk masyarakat Bonsari. Niku dawuh saking panjenenganipun Bapak Bupati Madiun. Nggih, leres-leres. Kula kanthi kula kalian Mas Jo Kluthuk dalu niki sampun dangu anggenipun nyatet Mas. Nggih. Kula wedi yen kula ki ora saben-saben penjane mutke. Iya. Jan tenan iki. Aku ngerti ya piye ora tau ngaret. Kula niku sing ngilingke akeh mergo kengkon rok niki lho Mas. Sing kulino mbleset niki. Lho, model Mas Kluthuk. Nggih. Saking sayahe menawa. Wah, sayang napa nggih pancen bocah niki nek dagelan bocahe model ngeten iki to, Pak. Eleh-eleh dijak omongan nggih mek lolak-lolok ngeten niku. Wong piyayi mriki niku piyayi cerdas lho, piyayi yang hebat, piyayi sing nyenengke. Ono paling tidak ki yen kula kali panjenengan pun saged jagong komunikasi yang baik. Ayo njur sampean ki mengucapkan sesuatu bahasa yang baik. Ya aku ya ngenteni Sri Ramu ngendikan karo beliaunya Mas Gurit. Mulai aku nyelong kok dikira aku kuwi kurang sopan. Kuwi ngono ya Mas. Ya no. Jenenge wong Jawa ki ya kudu njawani dadi etika attitude tuh yang harus dibawa. Betul. Anggah ungguh to. Saestu Mas. Terus menika Mas kula niku nun sewu. Tata krama subasita sopan santun adat ketimuran kok dipun lenggahi Mas. Alhamdulillah. Pancen ya wong Jawa kudu njawani to. Keturunan kraton Mas. Darah biru. Nggih, darah biru. Pucet rung mangan darah biru kok. Kok pucet rung mam ki piye to? Tasing keturunan saking Ngayogyakarta. Alhamdulillah. Kula termasuk RM Mas. Raden Mas. Rosokan menungso terus. Kowe kuwi anggur jebles lambemu. Rojo rene lho. Ora rono. Moga-moga Mas, Nuwun sewu karo Piyayi sepuh-sepuh kuwi sing lenggahno ngandhap. Anggah ungguh tata krama selalu digawa Mas. Mboten kados wonten ing dalemipun penyanipun Bapak Kombi. Bapak Juri Bos Kombi. Tak tonyo tenan lho. Pak Jurianto Budiana iki. Lah iya Pak Juri iki Bos Kombi. Kombi napa to Mas?
Kombi ki sing dienggo anu pari ki lho, panen pari ki lak nggih kombi to. Oh alah. Lah beliaunya itu dadi juragan kombi. Mulane kadang-kadang Pak Kombi, Pak Juri. Oh iya Jadi iya. beliaunya ki nun sewu. Mulane ora adoh saka pari sing darani pangan. Insyaallah beliaunya ngasta utawa duwe gawe ing dalu menika, mugi-mugi sedaya pinaringan gemah ripah loh jinawi, kabeh sing rawuh ing dalu menika ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Bisa murah pangan, murah. Lho nggih no, Mas. Sandang. Pak Juri kok. Berat wis sudah familiar banget. Ya mau wis foto karo aku beliaunya. Nggih. Piyantune iki kan nasabah sawah alhamdulillah Pak anu kulite rada ireng tapi Kowe kok tak tonyo lho. Yayine iki arep sapa nun sewu Mas. Ngamongi. Malah wong lanang ki lek ireng, ini bisa dinamakan wong lanang sing tanggung jawab terhadap keluarga. Ngetokne nyambut gawe ngono maksudnya. Ngono. Dadi Pak Juri. Pak Juri, Bos Kombi. Nggih. Menika saged dipun wastani dadi presiden rumah tangga sing tanggung jawab nyatane ing dalu menika dalam rangka syukuran daupe putra lan mantune ngregengaken swasana nimbali panjenengan ingkang dados dalange Mas. Nggih. Mbak Evi kalian Mas Nasmai. Niku lho Pak Gurit. Berarti Pak Juri ki piyayine blobong nggih. Blobos. Masyaallah. Sasok Mas. Brah. Sasok ya sok ana sok ora dadi Piyayine ki Ono mesti terus. orten kok ya jenenge menungso itu ada dinamika kehidupan. Sampean ki arepe ngomong sak sok ana sok ora. Wong nimbali Mas Gurit ya langsung tekset. Sampean ya wat-wat. Ngenyang mau ya mboten. Lek Pak nun sewu Pak Juri ki ngenyang ora, tapi bojone lek ngenyang bridil ra mu. Wong wedok ki nggon bawon ki to Mas. Piyayi putri yo ngono. Perhitungane wong lanang karo Kyai Kakung kuwi benten. Iya. Ngono lho. Saya yakin bahwasanya Nyapa? Kuwi arep ning ndi? Oh karepe ngejak rono to. Pak Juri Menika piyayine lenggah. Mbah Lurah nggih lenggah. Mbah Lurah tambah Mas yo lenggah. Pak Dan Ramil Kapolsek yang mewakili Babinsa Kantipmas lenggah. Makasih Pak, makasih dan Oh, no. seluruh warga mereka tambah Mas. Napa meneh kula niku pun dangu mboten teng Madiun. Elok. Ya Madiun tapi adik kan Brangkono. Nggih. Bonsari lagi bengi. Nggih, bener. Niki sing dipun wastani Pak Juri menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki saged dipun wastani beliaunya ki wong sing seneng bersyukur, wong sing darani wong cukup. Alhamdulillah. Kok saged ngoten, Mas? Iya. Niki enten bedane Mas Gurit. Bedane? Wong enek sing darani wong sugih karo wong cukup, kuwi le becik dadi wong cukup. Kok saged ngoten? Iya. Wong sugih ki urung mesti lek cukup, ning lek wong cukup kuwi mesti sugih. Dibalekke omonganmu lho. Ya. Iki sing mirsani piyai-piyai sing akademis tenan lho. Wong cukup kuwi mesti Wong sugih ki mesti cukup, wong sugih ki urung mesti cukup, ning lek wong cukup kuwi mesti sugih. jajal dijlentrehke. Wong sugih ki urung mesti cukup. Contone awake dhewe kuwi ndelok berita. Nggih. Dek iki akeh to, dek ngenane enek to oknum pejabat, malah wakil menteri. Wong sugih ora? Sugih. Ning lak kurang cukup, sik korupsi barang. Loh. Ya ora? Iya bener, Mas. Berarti kan kurang cukup. Lah nek Pak Juri ki iso darani wong sing cukup. Wong cukup. Tegese wong sing cukup ki bakal insyaallah dadi wong sugih. Mergo apa? Mensyukuri nikmate, mensyukuri apa pinarangan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, insyaallah dicukupi, disyukuri iki sing iso darani wong sugih. Mergo syukur. Mula kuwi iso sing diarani ajining diri saka lati. Urung mesti. Loh, kaya Pak Juri yen ya ora. Wong ngene, kata-kata kuwi iso mbok gawe biyen ning saiki angel mbok gawe. Ajining diri gumantung ana lati. Niku urung mesti, Mas. Urung mesti. Nggih, nyatane kathah riyen nggih. Zaman pejabat kampanye biyen. Obral janji, metune saka apa? Saka lati. Ning saka yo ngapusi. Ya ora? Ya ora? Ya ora? Iya. Iya. Mula marake demo-demo iku Mas ya? Loh, non sewu, durung mesti ajining diri saka lati. Ki non sewu, Iya, tergantung iya. oknumnya. Ngono. Dadi saiki mu dudu lambe sing digugu, ning tumindake sing diakui. Loh. Kasunyatane. Kasunyatane, Faktane no. Faktanya, realitanya. Iya. Ketoke provokatore demo Jakarta kowe to ketok. Kok leh ngomong ganyi-ganyi. Ini bukan provokator, tapi saya berbicara realita ya keadaan sing apa sing tak delok, Bos. Dadi yen ajining diri saka lati. Urung iso mesti saiki mu. Lembian oke. Wong akeh sing tumindake iki nun sewu maneh ora maneka warna. Nggih. Ajining diri saka lati iso diugemi. Nek saiki ora iso, Bos. Lah ning lak ana gandengane to. Apa? Ajining raga gumantung saking busana. Kuwi mbiyen, lek saiki ora iso. Loh,
Kok panggambok engkel lho? Iya lho. Sebabe Ajining raga saka busana. berarti lek busanane apik Mesti diajeni. Diajeni wong. mboten saged nyatane nuwun sewu. Bapak-bapak niki lho, klambine ya sederhana. Klambine ya biasa. Nyatane saya lihat ini bahwasanya saya lihat beliaunya itu menjadi seseorang pria yang menjadi tanggung jawab keluarga, wong sing profesional untuk mencakup tanggung jawabnya masing-masing. Loh. Padahal klambine sederhana. Nggih. Ajining raga saka Saka busana. klambine apik lho, pejabat ki lho. Nyapa? Klambine apik ora? Apik dasinan. Ya ora? Sepatonan gilap. Enek ta berita? ya? Enten. Enek ora? Iya. Ning berita kae. Iya. Klambine apik ya sik seneng mangan duit rakyat. Ayo. Ayo. Mas, Lah pancen sing berita viral ya kuwi to saiki. Ora tau delok Ya, berita kowe berarti. iki dulur malah mateni kancane. Lho ora mateni, Aku ini adu argumen. Karo sampean sak grup lho. Sak grup tapi lek omonganmu salah tak benerne, Bos. Ajining awak saka tumindak. Wong nek tumindake apik, awake ya mesti apik. Saiki mu akeh wong sing tumindak apik mempunyai maksud tertentu ki akeh, Bos. Punya pamrih. Iya. Loh. Hati-hati kowe. Hati-hati le. Korbane sapa? Kowe kok ngomong ngono korbane sapa? Wong lanang ya biasa. Kowe ngomong biasa piye? Wong lanang ki malah gede tanggung jawabe lho. Malah wong wedok ki nun sewu Mas Gurit. Wong wedok ki malah nun sewu. Ki malah kadang-kadang wong lanang ki nyambut gawe awan nganti sore nganti isuk nganti bengi. Iki dienggo sapa? Damel wong wedok. Wong wedok. Nyatane delokan wong wedok-wedok kae sing delok. Resik-resik, glowing. Sing kakung delokan iki. Ireng-ireng. Ayo. Ya apa dadak ngejak kluthuk barang. Lho iya lho. Ora ngono karo sentun nek mlaku Tapi ki berbicara realita, malah nek pepatah mengatakan dolanan boling kena beling. Artine Sing wedok glowing, sing lanang gulung koming. Aja semena-mena karo wong lanang lho, Bos. Wong lanang iki nyambut gawe. Dinggo sapa? wong wedok. Dinggo wong wedoke delokan. Delok wayang jilbab apik, wedaan bluk, sik celakan, sik brengesan, ragate pira kuwi? Larang. Wong lanang delok mek gawe kaos sarungan tok ngene iki. Ayo. Ragate pira? Kuwi demi kemakmuran, demi kesejahteraane wong wedok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Aja semena-mena kowe. Wong wedok ki ya akeh sing mirsani lho. Piye-piye ki ya wedok kabeh. Wong wedok dandan ayu kuwi pamrih tujuane napa? Apa? Karena pengen membahagiakan seorang suami. Sing ngomong sapa? Dandan ayu lek tontonan. Dajal ning omah, kowe lek nggih daster jebol-jebol. Hidup wong lanang. Iki jane ngimpi apa to bengi iki jane? Dadi dandan ayu ki nek ping metu. Tontonan Mas, lek nek tontonan. Nek ning omah ora pernah. Lek ning omah wis to, wedane ora tau kadang-kadang bluk. Iya ning wong wedok ki nuwun sewu rekosane ngungkuli wong lanang. Rekosane nggo ndi? Subuh pun bangun. Subuh ki wis tangi. Subuh wis godhokke banyu, damelke wedang, masak nyepake sing kakung. Masak ki sing nukokne janganan, sing nukokne beras apa? Lek ra nek wong lanang sing dimasak boto piye? Iya. Ayo. Ya ning wong wedok ki mesake, Mas. Sana apa? Kowe arep ngoyo wong wedok ki asline mrintih atine, nelongso atine. Nelongso ning ndi? Mbok kaya 50 kon dadekke 5 dina, gedene 6 dina apa ya cukup. Terus 50.000 ki ora cukup nek mung trimo dingke 6 dina nganti utange ning Mekar ndridil. Apa ngerti sampean? utang ning Mekar lek ditagih wong wedok ndelik ora? Delik. Sing lunasi sapa? Sing dijokne sapa? Sing dijone sinten? Oke lho, sing dijone kene wong lanang. Hidup lanang. Hidup lanang. Ketoke kok begel karo wong wedok kluthuke. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Kowe lambemu nguni banter kaya ngono kuwi kowe ora duwe bekti karo wong wedok. Lah apa? Pangapunten. Wong wedok kuwi nuwun pangapunten. Sing iso ndadekke nyawa mutuh, sing iso ndadekke raga mutuh, kuwi sing ngukir wong wedok, Sing meteng wong wedok, sing gembel wong wedok. Metenge wong wedok lek ra dipriksa ning bidan karo wong lanang, ra ditukane vitamin wong lanang, ra ditukane susu dienggo kesehatane wong lanang, anake
lahir setanting gizi buruk bosok kowe. Ya ora? Apa-apa wong lanang to iki. Lah ya kita kok Wong pegel. wedok paling meteng mek lemah ngene tok. Lho ning wong wedok ki toh nyawa to pati, Mas. Sapa sing ngomong? Kowe ra ngerti rekasane wong meteng suwene 9 tahun 10 bulan. Kuwi nek Sangang sasi 10 dina. Sang tahun 10 lagi wong meteng po tumor. nggih to, Mas. Sangang sasi 10 dina. Sangang sasi. Ketok ganteng ya pekok kowe. Sangang sasi 10 wulan. Sinten 10 ingkang dina. 10 dina. Sapa sing jowo ki, Mas? Sang sasi 10 bulan. Sing ngrasake sinten? Wong wedok-wedok. Mula wong wedok-wedok rekoso. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ayo bosok ra kowe. Lumah samu. Kene sik toani nyawa, Mas. Diriwangi perang cakil paribasan kowe ora ngerti. Dasmu perang sabil. Lah iya. Pas ndelok wayang ngono metune cakil kuwi. Kowe ora ngrasake. Wong wedok subuh pun tangi. Nggih to, Mas? Isik olah-olah. Sik bablas isah-isah. Sik nyepake klambine anake sekolah. Sik ditinggal kerja ning sawah. Ya. Kondur awake sayah. Lagek lemah-lemah. Lho wong lanang kok ya wis gelem grayah-grayah. Wong wedok ki ya lara. Wong lanang blonjo wong wedok kuwi karepe ya kudu melayani jasmani dan rohani. Lah terus? Lah nek wong wedok ra gelem greh-greh, wong lanang tuku apa piye? Iki Tuku apa piye? Hah? kok iso tekan Tak tuku apa piye? 150.000 wis jos. cangkeme iki lho. Kok iso arepe tuku barang? Kowe berarti yen tuku kowe menghina seorang perempuan. Ya, lho, tuku ning kono. Aku kan ora tuku kene. Tukune ning kono. Lah rumangsamu apa wong wedok ki ora duwe harga diri, ora duwe harkat martabat. Kaum wanita sudah diangkat dan diakui oleh negara Indonesia bahwa wanita itu adalah tiang negara. Wong lanang ki yo tiyang jalur. Arep sak jaler-jaler kok. Kowe nek muni hidup wong lanang, kowe salah lho. Nyawa? Pangapunten Mas Gurit. Heeh. Kok lambene Mas kula kluthuk muni hidup wong lanang, hidup wong lanang. Kuwi kudune kualik. Kok iso? Lah kowe tanpa enek wong wedok sing menghidupkan tekmu sapa kowe? Ya ra Mas. Kok iso lambene Jangan salah. ngapa? Tanpa ada seorang wanita nun sewu, teko bapak-bapak gitu. Jam 5 esuk wis hidup dhewe. Cocok kuwi. Lelekan kowe. Aku mending ngono Pak Dik. Piye? Nggon kowe ora nduk. Ora sembrono. Apapun bentuknya kita harus harmonis. Iya. Ngono emansipasi. Betul. Wanita itu sama kedudukannya. Saling menghargai. Dadi engkelan-engkelan iki yen golek bener ora bakal temu Pak. Iya. Dadi wong wedok karo wong lanang niku pun padha wae. Kudu seiring sejalan Mas ya. Sejalan betul. Mas Seiring Gurit. sejalan. Dados sinun sewu. Dadi kaya temanten kekarune sing disyukuri ing dalu menika, muga-muga Mbak Evi karo Mas Nasmai. nggih menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aja rebut bener ning rebut salah. Ojo dadi geni ning dadi banyu. Mm-mm. Ngono lho. Orang itu lebih baik minta maaf daripada memaafkan. Ya, ya, Karena dua sejoli ini menjadi rumah tangga yang hebat ini tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Dan Ya, harus ya, ya, yakin manusia punya kendala, Allah punya kendali, manusia punya masalah, Gusti Allah punya solusi. wajibnya manusia mengangkat tangan. Ben Gusti Allah sing turun tangan. Nah, diserahkan kepada Allah. Tembunge ana hadis fafiru ilallah. Dikembalikan kepada Allah. Ngono lho Mas kuwi ngene iki iso seiya sekata seimbang, ngono lho. Hidup lanang matamu kuwi. Kene iki ngomongi tenanan nih kok iso mangsane. Mula kersanipun gayeng Mas Gurit. Oke. Ponorogo itu nun pangapunten. Ya. Piyayinya sudah mengenal budaya sejak rumiyin nalika pakeliranipun Mbah D, almarhum Mbah D Mantep Sudarsono. Leres. Nggih. Lajeng Pak Haji Anom Suroto, lajeng Mas Sleng Warsino, Mas Purbo Asmoro, lajeng sak menika generasi-generasi milenial. Nggih. Mula ini yang dinamakan pagelaran 3L, ngoten. Pagelaran 3L. 3L. Ya,
L yang pertama itu adalah lakon. Lakon yang selalu dimatke kalih piyayi-piyayi wonten Madiun khusus Bonsari Tambak Mas. Ya. Lajeng yang kedua menika lagon. Lagon mesti jangkepipun pakeliran wonten Limbukan. Yang ketiga itu lucon. Lah genepipun lucon kula kalian Mas kula. Alhamdulillah. Ya. Sinergitas di antara kula lan panjenengan Mas. Ya oke. Kula kersanipun gayeng saya gayeng Mas. Ya. Niki lak mboten kula kemawon. Kula ing dalu menika nyambut damel sesarengan nggih menika bonsai mawar menika. Iso bonsai mawar. Balusi menika. Kowe ra sembrono iki piye kepiye iki ayo iki sing wis diarani sinden hoyot ki ya iki. Iya. Dadi arep mbok dongkel lho ya wis ngono kuwi bentuke. Ngono kok iso. Ayo jajal sampean karo Mbak Lucy kono. Kono. Lho, kowe krono aja nganti kalah harkat martabat wong wedok kok iso. Trotok. Kok sik. Kok trotok piye? Apa? Kowe kono. Jengkaripun temanten kekalih. Oh alah. Kapapak ungelipun kodhok bangka. Kodhok ngorek. Sing wedok-wedok udah bangka. Walah. Rapi tuwek. Perawan kasep. Lanange kasep, Nun wedoke dumateng para sayaning tamu undangan kakung miwah putri ingkang dadi kinurmatan. Apa iki? Temu manten. Ing samangke panggihipun pinanganten kekalih. Golekno sing nom lho. Iki tu bacok. dinikmati lho. Ora gelem karo aku. Nomo nek ra enak iki tuweke kotot mangsamu. Tuwek ora mbok lek menyapa. Ing samangke pinanganten kakung dipun panggihaken pinanganten putri. Laku napa mboten iki? Kadhereaken manggala Domas Hangasto apa kayak kembar mayang panggihipun pinanganten hanggegem gantalan ing samangke tindak sak pecak jumangkaing suku Nut Kedeping Nitra temanten kakung miwah putri simpangan dereng kawis tora anggenipun panggihipun pinanganten kekalih sineksenan para tamu ingkang sampun kasebat setunggal mokok setunggal. Ing samangke temanten putri ugi temanten kakung dipun panggihaken wonten pawian agung. Ing samangke nyuwun dipangestu dumateng penderek agung saking Bonsari Madiun. Cinatet wonten ing warga agung Bonsari nggih temanten kakalih simpangan malih. Iki terus temune manten kapan? Kok mau simpangan tok iki ora? Sing jajah. Ora jajal ya temu manten go gantalan. Yo, sing gede. Gantalan yo sing apik lah kuwi bosok kabeh nek kuwi kok iso. Gantalan sing apik, ayo gantalan. Ngono, nah kuwi diken. Ing samangke pinanganten kekalih hanggegem gantalan suruh. Menapa to werdinipun suruh kesusuhan selak anggenipun pengin weruh. Weruh keluarga agung pinanganten kakung. Weruh keluarga agung pinanganten putri. Kowe nyapa to ngalih iki lho? Balang gedang lara. Dibalang mangapong kok lak pas ngono. Nah to wong Ya lek pasang. sing ikhlas lho manten anyar iki kudu ikhlas ngono. Ing samangke sampun titi wanci adicara balangan suruh. Yo. Aduh. Matane iki lho. Kok iso pranata cara mbok balang kok iso. Sampun kapiarsa anggenipun panggih pinanganten gantalan suruh ingkang sampun dipun sawataken. Ing samangke nyuwun idi pangestu matane. Walik. Sing nyembah sing wedok iki lho. Kesuwen kok. Temanten putri wonten saandhapipun temanten kakung. Ing samangke nyuwun idi pangestu dumateng temanten kakung mugi iki contok iki kok iso. Kok iso mbok lung-lungne ngerti nek sinyale apik iki ngerti. Temanten putri Si, keri lah, gitu ya. Awak duduk ngene urip skring. temanten putri angge nyuwun idi pangestu dumateng temanten kakung. Si. Keri lah. Temanten putri kadya-kadya pikantuk
dolanan. Latu. Ingkang sampun dipun liling kadya-kadya Scooby-Doo. Ayo dipun angkat astanipun temanten putri lajeng dipun boyong wonten ing damparing keprabon. Ing samangke dumateng Kanjeng Ibu sarimbit Kanjeng Rama. Anjing. Kancing ngono kancing. Temanten putri kaboyong kalarapaken wonten ing damparing keprabon. Nggih punika nyuwun donga pangestu dumateng Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Nduk, sitok lho. Kowe aja guyung padha ditanggape guyung. Kene lho karo aku kene kok iso. Amit nggih Mas, amit. Kene. Nah. Ono kene lenggah kene. Ing samangke temanten putri hanggandeng temanten kakus tumuju wonten ing kakung. Teman jumbleng. Temanten putri yang gandeng temanten kakung tumuju wonten ing sak ngandhapipun Kanjeng Rama. Ing samangke tindakipun temanten kekalih kadherek kenungelipun kodhok mrek. Kowe jane manten apa gento? Manten mlaku sing apik ngono wis. Mbok akan iki sih. Sampun kawis turu. Temanten lenggah wonten sak andhapipun Kanjeng Rama. Kawiwitan temanten putri nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Aduh. Kakean Kanjeng. Rama, kula nyuwun tambahi pangestu Rama. Nek njaluk ndangak aja ngene. Ketok kan roe. Ya iki sing diarani kentang iki ya iki. Nyuwun tambahi inti pangestu panjenengan Rama. Ya ndak pangestoni ya nduk anakku bocah ayu bocah wadon sing ndak utang ndak domo. Muga-muga anggonmu bebrayan ora ana beda sawiji apa wae. Bisa atut runtut renuntunan anggennya andum katresnan marang garwamu ya nduk. Nggih dawuh pangestunipun. Ing samangke sampun paripurna anggenipun nyuwun dipangestu temanten putri dumateng Kanjeng Rama. Dumawah Kanjeng Ibu paring wedar sabda dumateng kakung. Iki apa iso tak tuwonyo nan kok iso nyapa karepe nyiyup ibuke lho. Karo mboke dhewe nyapa. Kok karo mboke dhewe. Kowe iki kawekel kok iso. Kene lho kok iso. Ngono. Kowe Godi sepung. Godi sepung Bob. Bu. Nyuwun donga pangestu muga-muga anggonku bebrayan karo Diajeng Lucy. Muga-muga ndang pegatan ya, Bu. Kok pegatan? Muga awet ya, Bu. Iya le. Tak pangestoni. Muga-muga padang dalanmu jembar. Hitungane wong mati, Mbok. Kanjeng. Padang rezekine ya Nggih, le. Mbok. Jembar dalane. Amin, Mbok. Ing samangke sampun paripurna kekalihipun temanten lukar panggenan ingkang putri kawiwitan nyuwun donga pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ya. Kanjeng. Kuwi tak iki. Kita MC kok iso. Saya kesetrum. Tambah iki pangestu Kanjeng. Ibu. Tak mengestoni, Nduk. Ing samangke temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Ora perlu dadak nangis. Iki ana pasewakan agung anggonmu andum katresnan. Bapak. Aduh. Iki pas ngene kok iso. Ya nek pas noleh ora apa-apa. Pangsamu pas delok kok iso. Kok mbok tubruk pangsamu. Daduk kan. Kene. Ing samangke temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Ya.
Le. Nang donga. Donga pangestu ya Pak, muga-muga awet ya Pak. Anakku cok kluthuk. Sabar lan kuatno hatimu ngemong bojomu senajan to ana ombak sing gedhe aja mbok adepi kanthi gedhe yo Le. Bapak Tresno Le. Tresnaku sundul langit mula kowe tak puja tak puji tak mulyake cilik tak gedheke gedhe tambah tak pinterke tak unggahke ning dampar kepraban. Nggih Pak. Aja nganti gawe gelo bojomu ya Le. Ayo mbok tresnani. Kok dilat pindho pisan. Aja nganti kowe sia-sia ya Le. Bapak ora gedhi ya Le. Gedhiku mung karo sapa wae. Wis kuwi tak pupus. Bengi iki kowe kudu sabar. Aja nganti nesu. Piye-piye kowe bojomu, aja mbok gawe lara, aja mbok gawe gelo. Tresnanono. Mergo mbiyen mbok tembung kene wong tuwa, kuwi sing diarani garwa. Sing Pak biadab. Nyapa lho kowe iso. Lho kok elek mbok komplaki. Oh, Bapak biadab ya. Lah kowe yo kan mau ngelek-ngelek aku terus kok. Sayang. Apa enak wongmu? Apa enak calon maratuwa kok di paneni ora oleh. Ing samangke sampun paripurna Kanjeng. Ayo. Se. Ya. Gema Mustika musiknya. Aku lagi gandrung kok iso. Wong ayu iki nadane apa ya? Lah yo kene no. Tali asmara Mas. Lintang asmara. Lintang asmara. Kok iso tali asmara? Gawe gamelan. Pelak. Ing samangke pinanganten kekalih ngastasa penir. Niku wonten asbak ingkang wujud ndas. Kaya souvenir ngono ya, pas romantis. Mbak Lucy barat sampean masih gadis, mesra. Saya. Iya cintaku. Tidak ada wanita lain yang aku cintai kecuali kamu sayang. Yang bener. Malah gila nih ya. Itu sih mantan anyar kan iki? Ya. Sayang, seandainya nanti kita sudah berumah tangga. Jak ngomong terus wis to, terus omong. Aku lek manten anyar jenengan pundhutke apa? Kowe wedhuse yubo ini. Nah, klebutmu ndi, Pak? Klebut apa? Yang ini lho ben rada romantis kok iso. Klebut. Allahu Akbar. Ki apa kok iso? Kaya Amrosi. Waktu gatel ngira kabeh to. Kene ndak ngono. Coba. Gatel mlebu ning ngira ngulune. Gak apa-apa, menikmati peran tuh harus. Kene klebut ya, Dik. Mbak Lucy kok kene, kluthuk kok kono. Ayo coba terakhir kotmu keyboard to. Yen wis suarane gedhe ke to. Kene nek wira swara handal kabeh kok iso. Yen wis, ayo. Yen wis. Tresno. Iki tangane ning kene, iki ning kiwa tangane. Nah. Bis. Ducane tuh, ducane. Lho. Ducane kok iso. Kowe iki jan iki. Goblok ya kok iso. Ngene lho. Yen wis tresno. Ora bisa dipisah. Nek perlu ngene lho. Nah, set dipotong set. Koplek. Pop. Yo aja iso. Oh dia. Ojo ngono, disio-sio. Ayo jajal. Kono kok kene. Mbak Lucy Tris. Aku tak tonyo nitran lho. Tonyo diasungsi tak tonyo kudune kowe. Rambutku kowe duduk tape. Dimake. Aku kejut-kejut to.
Tapi ini ku tak kene dasmu laro. Ayo, sorry bos, ayo. Iya no wes. Sik, wis ngene, aku rasa. Wis kowe karek anu, aku tak backing vokal ya. Iya no wes terus no ora bisa dipisah no ngono lagi romantis ngono lho Rasa ya Mas Duduk iki. Rasa piye ini? Rasa wong kene tak kek kok, Bos. mangsane ngono lho dadi menjiwai ora vokal iki karakter gerak tubuh ya Ragu kecut. Ngangkat Brahman kok kuat lho. no. Ayo ngambil satu, belok Pak, coba Pak, ngambil beloknya Pak. Mas Lidik. Ya, gini. Mas Lidik, Mas Duduk. Siap. Nggih, niki wonten dawuh. Nggih. Ada dawuh saking panitia. Siap. Nggih, niki ora komplit yen ora Pak Juri dan Pak Kepala Desa tindak ning panggung nggih. Siap. Nggih. Mbak pilih wonten renan penggalih Nggih. Pak Juri Budiana atau Pak Juri dengan Mbah Lurah. Nggih. Kasuwun Mbak. jengkar saking Sasono Leres, Palenggan. Pak. Atau Ah, Pak Juli betul. kali Pak Kapolsek, monggo. Lho, Ya. Mbah ngopo toh? Mbah Lurah. Mbah Lurah Oh, Mbah sama Lurah. Pak Juri. Nggih. Ngono biar enak. Momentumnya biar terdokumentasi. Betul. Monggo. Nggih. Ya, serpeke pertama Mas. Monggo Pak Juri. Tuan rumah. Jurianto. Nggih, Mbah Pak Lurah Juri. dipun dampingi Kalih Mbah Lurah tambah Mas. nggih. Nggih, Mbah Lurah tambah Mas. Kalingulon. Monggo Pak Juri. Ah. Loh, kayak ini pun Bu. Ya, masih persiapan. Monggo Pak Juri. Monggo Bapak. Cari bet Ibu. Nggih, Pak Juri dan Kaderaken Budiana. Mbah Lurah monggo. Nggih. Loh, sopo kae? Monggo Bapak. Mbah Lurah, monggo Mbah Lurah. Mbah Lurah tambah Mas. Sugeng rawuh Mbah Lurah. Gus, kendalu. Alhamdulillah. Atur nuwun. Nah, Nun sewu Pak Juli. Pak Juli, nggih. Mikir kita nun sewu. Lurah. Ibu. Heeh. Kowe kok sok repot banget to kowe iki. Monggo Ibu. Ganti ya yang ini ki ganti. Terus nek wis mbok onehi mik terus arep mbok kon ngopo ngono lho. Matur suwun nggih, matur suwun. Lho, hei. Urung dingge ngendikan kok iso. Ayo teko ya. Monggo Mbah. Monggo, Mbah Lurah. Monggo Pak Juri, Pak Juri rumiyin. Nggih. Mbah Lurah ingkang mangke nutup. Monggo. Mboten nggih. Kira pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur pangandikan saking Mbah Juri Nggih. nggih. Sepindah matur suwun sanget atas rawuhipun sedaya kemawon ingkang hadir wonten kaludhangan dalu menika. Kaping kalihipun ngaturaken gunging pangapunten lan gunging nggih matur suwun sanget atas pambiyantu sedaya keluarga, masyarakat, lingkungan, ugi sinoman ingkang nglancaraken acara wonten ing wekdal dalu menika. Nggih, mugi-mugi kunjuk kagem Pak Juri sak keluarga tansah dipun paringi kawilujengan. Amin. Amin. Sehat, rezeki Amin. ingkang kathah ingkang Amin. barokah. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Derek tanglet Mbah Lurah. Mbah Lurah ndek tanglet. Disampun ruwatan. Dereng Mbah. Sampun kol kepungkur riyin. Tahun ngajeng. Apa tahun wingi? Oh, Tahun kepungkur. Alhamdulillah mugi-mugi tahun Nggih. ngajeng saged kasempatan nggih, Mbah. Insyaallah Amin. panjenengan Amin. Mboten sah angel-angel pun dicontoni Pak Juri. Payangane nggih ngeten iki. Nggih. Dalange Mas Gurit, Nggih. Litik Lutuk Mbak Lucy. Mungkin nek mboten percaya anggarane tanglet langsung. Nek
tahun ngarep wis munggah. Ndang di DP saiki. Pak Juri, pangapunten guyon Mbak Lurah. Nggih. Monggo Pak Juri. Sampun. Loh, Oh, alah. ngoten kok nggawa mic. Mik diwakili kok ya mike ditampani. Mbok menawa nyanyi lho. Setunggal pangandikan mbok pilih nelaken nggih. Matur suwun dumateng sedaya warga masyarakat. Matur suwun dumateng sedaya masyarakat ingkang sampun bantu acara kula sak keluarga. Kula namung ngucapaken matur suwun sak ageng-ageng. Alhamdulillah. Amin. Mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan. Ngaten. Ngentekke ragat golek nikmat mugi-mugi dipun tebihaken saking laknat. Insyaallah pinanggih selamat donya akhirat. Amin Allahumma amin. Budiana. Mboten. Idem mawon. Budiana ki ya mik meneng wae. Engko ya mik nyekelmi terus Diana kekasihku. Pak Juri ngono engko sesuk putune metu neh. Monggo. Matur nuwun Budiana. Nggih. Pak Juri makasih. Nggih. Mbak Lurah, Lurah. sehat selalu. Sehat selalu, Pak Tetap Juri. terarah dan amanah. Amin. Nggih. Niki Mbak badhe Lurah. nyanyi. Nyanyi, Mbak Lurah Mbak badhe nyanyi. Lurah. Ya. Mbak Lurah. Nggih. Nyanyi no Monggo. Mbak Lurah. Monggo nyanyi riyen Mbak Lurah. Nyanyi Mbak Lurah. Monggo. Nggih. Mbak Lurah nyanyi. Oke, niki bebas, Mbak. Dados Mas Gurit nika majemuk. Jadi beberapa lapisan bebas. Genrenya apa aja los. Nggih. Penyan ngagem songkok, religi, kosidah oke. Panyuwunipun Sohibul Bed Nggih. nggih. Tembang kangen. Cocok, Oh, tembang cocok, kangen. Cocok. Nggih. Tembang kangen nggih. Pak Lurah nyuwun sewu dipun rencangi sinden-sinden apa Nggih, mboten? monggo. Mboten sapa. Nggih. Niku biasane nek tawa ki mesti enten bandrole. Lah anu niku mboten niki dereng. Ya sama ngaten Mbak Lurah. Monggo Ndok Puri Mbak sinten? Dok Puri, Dok Ana. Menemani. Dok Puri, Dok Ana, ayo. Ya. Dampingi Mbak Lurah. Mbah Lurah. Ngene iki tenan. Sapa? Iki cilik-cilik iki. Nggih. Payo, lha iki senengane carik kami tuwa lho iki. Ngoten. Cobi Mbak Lurah. Mbak Lusi ngriki. Nggih. Nah, kersanipun pas iki Lurah, lah niki kentongan bali desa. Lah niki. Iki ya ditata. Heeh. Sampean kene pas ya posisimu pas. Siap. Budiana sini. Budiana nggih. Pak Juri sini Mbak Lurah lagi, Mbak Lucy anu jero omah. Mbak iki aja sia-sia ngawur ae. Oh, iso jero. Monggo siap tembangan nggih, Pak. Oke. Mbak Lurah siap Ya. nggih. Ya, monggo Mas. Temenanipun lagu luar negeri, Bu. Inggih. Lho ibu ki piyane lemah lembut kok Nggih. ya. Kula nuwun. Persani bapak. Bu, Budiana saking Sulawesi. Pancen iki saking luar Jawa Mas Lah ini. iki kula menika. Oh tidak paham bahasa Jawa ya ibu? Loh, piye to? Tidak bisa le. Ibu paham, tapi sedikit-sedikit. Oh sedikit-sedikit. Biasanya ibu nyanyi apa? Poco-poco. Sampai ki yo ngono, Bu. Saya terima kasih nggih. Nggih, sampun Terima kasih. aja Terima kita. kasih Budiana. Barokah, Mas Guritno, matur Mbak Lurah, nggih, matur suwun, Mbak Lurah. mawon, nggih. Sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Lurah suaranya bagus, Mas. Nggih. Mbah Lurah bagus suaranya. Mbak Lurah. Nah, Lurah ki ngelu ning sirah ngene iki opo becekan akeh yo mumet banget. Mangsane. Mbah Lurah tambah Mas luar biasa. Nggih, leres. Dan Yayin Budaya suaranya bagus. Alhamdulillah. Ngeten iki lho, Mas. Heeh. Pejabat niku sok kala yen mboten pirsa menapa ingkang dipun raosaken warganipun, sok kala nggih bingungke. Heeh. Ning alhamdulillah Tambak Mas dengan dipimpin beliau Mbah Lurah insyaallah Tambak Mas pinanggih gemah ripah roh jinawi. Amin, Allahumma kabagyan amin. katentreman kamulyan saged mayungi sedaya warga masyarakat Tambak Mas. Amin. Bonsari Madiun. Oke. Nggih. Tak wacane namala dhisik Mas ya. Ampun Nggih. kersanipun dipun bantu Mas Ruduk. Heeh. Mung siji. nggih kula wangi pundi. Mangke lah. Kula waose Mas, Mas Gurit. Kula waose. Nggih. Dalang kok enek surat siji kok mesti siji kok. Nyuwun pinten kok iso. Nggih saking Bapak Saimin. Heeh. RT 12 Ngadiloyo. Ini cedak-cedak ini. Brogol nggih. Salam taklim kagem Bapak Dalang. Mugi lan sedaya para rombongan mugi tansah rahayu wilujeng sukses sedayanipun. Amin. Amin Allahumma amin. Mugi saged kepanggih malih ing wekdal ngajeng sembah nuwun. Amin. Nyun gending kutut manggung. Oh, nyun cengkok Bu Rusyati. Heeh. Ingkang nyekar Ibu Utari Ningsih. Oke, mangke Bu Utari. Enek to Ibu Utari Niki Bu Ningsih. Utari niki. Niki Bu Utari garwane Pak Udowo. Nggih, mangke diaturke wanci goro-goro. Oke. Oke. Tapi pun ngen pakemipun kutut manggung ngesipun wonten goro-goro. Mas. Betul Mas Lidik, betul. Ngeten. Ya. Limbukan itu nun sewu.
ibarat gen awake dhewe niku bocah nom-noman intermezzo. Oke, heeh. Ini saking tuan rumah Mas Lidik Mas Duduk. Nyuwun 1 jalak putih, 2 gladek glinding, tambah saking Karang Taruna Tritunggal nyuwun lagu Ayang-ayang. Boleh. Ya kene. Tetep dilayani Mas. Oke. Ya. Pokoknya Mas Gurit ki anu kok ngepenake piyayine. Sing nom-noman ya dipinangkani, sing sepuh ya tetep diladeni lho, ngono. Tapi ingkang dipun daulat sinten? Ayang-ayang. Niki? Heeh. Oh niki. Nek duwi ya. Duwi Lestari. Kene pelokmu Mas, pelok Mas, cobi kalau tak nyun pelok. Ya duwi. Mentok tak kandhani mung mlakumu. Angisin mbok yo aja ngetok ana kandhang wae enak-enak ora nyambut gawe mentok wong lakumu megang gawe kuyo one Jan kowe iki yo ngono kuwi. Kudune nek sepote mentok iki awakmu pas neno terus langsung wek. Akae Mas ngono to. Mas Nutuk mentok lanang. Mentok kamu. Mentok tak kaandani. Se rapen. Nah, kumu angisin mbok yo aja ngetok ana kandhang wae enak-enak ora nyambut gawe mentok mong lakumu tekan gawe kuyo langsung wek madhep rene ti rumadene wek kluthuk mentok lanang ndang agresif Mas. Nah, ngono. Nek wis mentok wedong ngono kuwi langsung mencolot. Sep. Wek. Terus mudhun terus kewel. Ki apa ngono kok ya. Tresnane iki lho kewel. Ngono. Nggih, sebendalu Mas Didik Mas Duduk. Oke. Kan apa mundutan iki mau sing diaturke benjipun Bapak Gurit. Ayang-ayang. Oke, siap. Nggih. Karang Taruna Tritunggal. Saestu. Ya. Ya. Cobi Mas, kote sak pinten kanca-kanca Gema Musika. Cobi. Ya. Duh. Dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laput tresna datang kendhat saking jepang Tampilani Tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan kandangku sliramu isih nyawiji Oke. Gema Musika Indonesia. Gema Mustika Indonesia. Terus duwi. Jadi tradisi nggih tetep diikuti, modern kula tetep derek. Dasare minangkani dawuh saking kadang-kadang Karang Taruna Tritunggal. Nggih mugi-mugi saged dados jamin pun saya Pak. Niki. Nduk Kan Utari. baku atributipun lak tradisi, Mas. Mula jangan sampai kita terkikis dengan tradisionalnya. Betul. Ya. Ya, Utari. Siap. Utari. Mbak Utari, mau enggak Mbak? Gema Mustika. Gema Mustika ya. Nggih, Mbak Utari. Gema Mustika. Bu Farida yang selalu nyimak.
wis ngono. Oh, ngono lagune, Mas. Ya ngono tempe godhong kae lah enak to, Nduk. Jeh. Un. Pripun? Ditimbali Mas Gurit. Nggih. Yen iso aja sampe nguji wani ya, Dek ya. Ya. Nggih. Wis lah nuwun. Lega lega. Mas apa niki? Durung rek ya apa sih kok. Ya tak kira ya wis. Nggih, wonten dawuh. Ya, Salipun. Bang. Duwi ngadeg terus lenggah terus jumenenge sampean. Kaya ora ono bedane. Masuk ora nek bedane lengan. Tak sampean kan lengane padha gudi gede ya. Lho ya. Diopeni Pak Juri kok Oh, alah Sing makmur ki ya ngene iki. Modele request-e Pak Juri. Ya. Pancen matur nggene Mas Gurit, iki request-e golek sinden sing bentuke kaya kombi. Ya. Iya, Mas sing gede-gede. Ini cocoknya karo kahanan. Weh, Asu, tenan Mas. ngomong iki. Ya, ayo Nduk. Lek menika mboten kombi, menika kombo. Sing Nyanyi Nduk, nyanyi Nduk. Gede. Iya, nyanyi Nduk. Napa Pak Gurit ingkang dipun dawuhi? Ya sing lagu viral-viral. Siap wis kono. Apa? Wis kono. Anu, iya Kusuma. Ulah, apa kuwi nggih? Kusuma Wardani. Ah, ya kuwi. Nggih. Kusuma Wijaya kok Kusuma Wardani. Kusuma Wijaya, Mas. Dalange beda Kusuma Wardani. Sing bener kuwi Kidung Manggala. Ngendine kuwi. Ah, Akeh. Ya, kagem Bapak Suwanti sakonco yang dari Kauman, Semoroto dan juga Mbah No sing songgur anu Mbah No. Gelonggong Pak, sarep. kali dulur-dulur kula sesepuh-sesepuh wonten Kelingan, Mas. Heeh, lah iya. Pak, niki wonten Kelingan. Pak Narko, toko Mas Leo nggih rawuh. Heeh, Pak alhamdulillah. Trimo Pratama, Mm. Pak Santo. wes. Heeh, dulur-dulur sing mirsani lewat kanal YouTube. Jos, Mm. YouTube malam hari ini yang nonton luar biasa. Ya. Hampir tembus 1.500 Ah. nonton. Akeh ya, Mas. Akeh. Bu Farida juga nyimak yang di Dubai sana. Dubai, Pak. Ah. Masya Allah. Dubai luar negeri loh. Ah. Wah, Mas Klutuk angsal salam saking Arab Saudi. Sembah nuwun. Alhamdulillah. Loh, ora iso. Alhamdulillah, Kak. Rencanane awakmu ki dikon ngibur unta ning kono kok iso. Gibur apa? Unta. Unta nglairne kendagel. Edo. Ya. Ngono Mas Gurit. Ya. Limbuk sangli. Matur Mas Gurit. Ngopo, Mas? Limbuk sange kan bedol. Lah Ini nyapa? apa? Wis diganti enek limbuk sange. Loh, endi, Mas? Iki lho wong loro iki. Ngawur kuwi anake sing kagungan rumah kok. Karena gundulmu anakmu. Iya, Utari. Matur suwun kembali ke tempat. Ya, Ana sama Puri tampil ke depan. Gema Mustika, ya. Ya, sepatu Mas. Ya, Nduk Ana, Nduk Puri. Ya, tampil kedua. Jan, tenan. Spotmu kaya anu, Dok. Pripun? Kaya metune presenter kuis. Nah, siapa ini, siapa dia? Ya. Nggih, Gema Mustika. Oke. Lagunya apa? Monggo. Ya. Lagunya apa? Setengah caca ya. Oke, koleksi mawon nggih. Koleksi dari Gema Mustika. Cinta Merah Jambu. Iya iya. Ya, matuk Mas Luduk. Mantuk. Mantuk. Darane cinta merah jambu lelane jambu bol ya rapo. Jambu kluthuk, Mas. Jambu bol cocok dia. Majak lidik, majak kluduk. Derek Dalem, goyang monggo. Oke. Hmm. Aku ora iso obah nemen-nemen. Lah pripun? Isin anakku ning kene lho. Generasi penerus niki. Aku tahu kok turu ning omah karo mboke yo ngono. Pripun? Ayah kok enggak joget. Eh. Aku dadi ning turun iki ya kon joget karo kuwi, konoan kuwi. Bahaya, Mas. Anake kluthuk iki. Adik di sini, di tengah di sini. Anakku cilik tak jak tirakat. Anake kluthuk iki gedhi mergo angger tanggapan panganane wong tanggapan iki dadi iso gedhi kaya ngene iki. Turan-turan niku. Iya. Ojo to, Mas. Sini sayang. Ya, adik sing tengah mriki sing goyang. Nggih. Jan iki generasi Ngene iki penerus. aja mbok jak munggah ngene iki rombah lurah kudu tumbal lurah nyangoni calon. Mboten napa-napa rezeki. Joget, Monggo ya. ingkang badhe paring berkah. Rumangsamu anakku mbok anggap kotak amal nopo. 2000 mboten napa-napa bagi separuh, Mas. Ben sakmene diwarai budaya. Nggih. Gedhi sok. Latihan Gedhi sok. kendel, Nggih. adik. Joget. Ya, ya.
Terima kasih. Adik ngantuk. Nduk, Ini siapa ini? Nih, sini dulu. Adik di paringi sangu Pak Dalang. dibawa pulang kok nggone Mas Gure. Cocok. Ini, sini dulu, sini. Ya. Paringi sangu Pak Dalang. Ini Terima kasih. dibagi berdua loh ya. Dibagi berdua loh ya. Dalang iki leh dermawan ngono kuwi. Terima Ojo. kasih. Matur suwun. Ojo lain nanti jaluk bapak ya. Bilang apa? Bilang apa? Ayo, bilang Terima apa? kasih. Ama jawab. Dan wis wis. Ya udah do omong. Wes. Saiki modele kluthuk ngeten niku, Mas. Ngono ya. Nggih nek tanggapan anake jak munggah karepe yo nggih golek tambahan rakitan sithik-sithik. Mas. Bisane. Yan Guntur anu pamit riyen kali. Siap. Majuri. Ingkang Ya. baku dalu menika mboten kok seneng-seneng mboten. Heeh. Nanging ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, Pak Jurianto lan Bu Diana anggenipun mujudaken syukur insyaallah ngamal jariyahipun dipun ridhoi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang baku beliaunya Pak Juri berbagi kebahagiaan mboten kok golek-golek, bersedekah nggih mboten dadak ngenteni. Ning niki ingkang saged dipun wastani wong sugih ya ora malih, wong penak ya ora ndangak. Nggih. Insyaallah Pak Juri sak keluarga dipun caketaken kesehatan jasmani rohanipun, dipun panggihaken kabarokahan ingkang saageng-agengipun. Amin. Insyaallah sedaya pikantuk kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Mas Lutut, Allahumma Mas Lutut. amin. Siap, kula namung ndedonga mugi-mugi sing nanggap selamat, sing ditangkap selamat, Amin. sing delok selamat, Amin. sing dodol selamat, Kabeh selamat. tukang son selamat, tukang syuting selamat, toko teparo selamat, sedaya pinaringan selamat berkah barokah saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Mas amin. Gurit, mbok Nggih. beli wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten. Kados boten panggih Kula malih. Mas pribadi Lutut. mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Insyaallah sedaya kanca-kanca seniman sukses. Ya, amin. Amin. Nggih. Alhamdulillah. Mas Sembah nuwun Mas Gurit. Sami-sami. Nggih. Ora kedos tindak. Nggih. Nutupi kewajiban nggih, tak derek nggih.